Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun para kakang kinasih. Pepanggihan malih kalian kula, Syekhul Habib. Sakmenika kula sawek sarapan, monggo tumut sarapan. Niki tembe wangsul saking kebon Rampung. Saking deres. Wonten ing mriki kula badhe ngrembak babagan aran-aran turunan manungsa. Langsung mawon boten kathah yen kula matur sepisan Bapak ingkang angka kalih anak ingkang angka tiga putu ingkang angka sekawan buyut ingkang angka gangsal canggah ingkang angka nemareng ingkang angka pitu undhek-undhek ingkang angka wolu gandong sigur ingkang angka songo grebak sente iku saking dhuwur mandhap ya. Nang langkung pramila ingkang saking ngandhap minggah nggih menika ingkang sepisan grebak sente ingkang angka kalih kantong sibur ingkang angka pitu undhek-undhek ingkang angka tiga undhek-undhek ingkang angka sekawan pareng ingkang angka gangsal janggah ingkang angka 6 buyut ingkang angka 3 putu ingkang angka kalih anak lan ingkang ingkang angka 9 bapak nggih kok nyun sewu muter-muter iku wau aran-aran keturunan manungsa. Katon mawon iki ajeng sarapan kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten kuwalak-kuwalik dan kula pungkasi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.